Dio Raneso. Sutresno soan mon pambagyo jadi lan kreasi kutha praneso kaping tengah kutha praneso seni budaya asli kaping tengah kutha praneso maju Yo maju, yo maju. Atur para sutresna soan kon pambagyo jadilan kreasi kutha praneso kaping tengah kutha praneso seni budaya asli kaping tengah kutha praneso maju iso Yo maju, has. Wes katingal lampayo damyak budaleng prawadya bolo. awas Prajurit siap siaga. Perang tanding ing yudha ing tengahing palagan. Kyai Cemeti Jalarasa sampun samekta ing gati. Ingkang nandhang pusaka inggih menika Cemeti Jalarasa. Amiwiti pasugatan Bapak ingkang kaping kalih. Seni jadilan inggih menika seni jadilan kutha Praneso. Sampun ketingal bagus. Gemobiar busanane Lokadya lintang Panjerina. Sola sigra damya alon ger alon ayo prajurit maju Kyai Cemeti Jalarasa yo iso awas yo Huh?
alon. Yo, 잘해. Atur posisi. Cari. Ing wayake suwuk jagone kloro. Rame swarane mati kemruyu. Aduh senenge
ya Oh ya iya. Haya, ya, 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 Haya, Jadilan kuda praneso. micil saking kambing dono, Jadilan kuda praneso. asli saking kambing dono, Jadilan kuda praneso. asli saking kambing dono. Badida, milang-miling, milang-miling, goleki sing saka kambing. Badida, milang-miling, milang-miling, goleki sing saka kambing. Karametan, milang-miling, milang-miling, goleki sing saka kambing. Karametan, milang-miling, milang-miling, goleki sing saka kambing. Oh iya. Ya Oh iya. ya ya Oh iya. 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 ya
Yo, yo. Budaleng sang prajurit yani tekudo rata-rata paca baris lampaino Ciyai cepet dicolor rasa bende beri tambur kanggo pangkuku pratondo perang prajurit maju maju bebelo nusa lan bangsa. Ide. Yo, Suara cepet kanggung legar. Kang Brasto bende beri kumangkung. Para prajurit Kyai cepet Jalarasa. Sampun katingal lan tata siyaga perangan kalagan prajurit Siyaga ipun Para Tresna. pinarebut senopati lan ayaka tetepi Kakadatan inggih menika Kyai Sura Barok. prajurit siyaga ngayahi karya Abrasto Kangge cangkem pagelaran Kawijati lan Siang Hayu punika. rahayu Kyai Jalarasa. Prajurit ingkang ketingal bagus. Penonton ingkang sami saora paulahan. Budaleng sang prajurit yani tekudo rata-rata paca baris lampairo Kyai cepet dicolor rasa bende beri tambur kangusnya mangkuku pratondo perang prajurit maju maju bebelo nusa lan bangsa. Yo. Cepet ingkang sorak-sorak mawurahan. Kanggung legar. Kadya tatip Gelar tata siyaga Prabu Singa Barong. prajurit Kangge kuda kepriye Siang punika? pinarebut senopati lan ayaka tetepi darmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Abrasto angkara purba Hayu rahayu Kyai Jalarasa. Budaleng
buka sini jos, buka sini jos, lo hae lo ya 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 ya, buka sini jos, buka sini jos, Dani. Ayo, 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 ayo. Berani so, berani so. So. Ya. Ayo cok, kita tahan ke, ayo. Yo, berat yo. Yen tresnoku mung kanggo kowe ora ana liyane ning atiku yo mung ana kowe. Sawangan kae sawangan lintang rakira ninggalno langite kaya atiku nang kowe
ninggalno bumine sawangan kae sawangan letang ra kira ninggalno langite Koyo hatiku nek kowe koyo sayangku nek kowe salawase bukan kowe koyo hatiku nek kowe koyo sayangku nek kowe salawase bukan kowe Sampun mau sawangan. Nggih matur nuwun Mas Dut. Piye kuwi lagune? Sawangan apa kurang gedhi ngono? Gudi ora mo awake mo Oh. ae mo penontonnya mburi mo 12 tekan dalan kono Nggih matur nuwun sepindah malih matur nuwun ya Mas Dut. injih Nggih. Menika Sutresna Budaya Kuda Pranisa sampun marak sowan wonten dusun Karangwetan Karangwetan. Panyengguyung kagem kuda Pranisa. Sepindah malih matur nuwun rawuhipun sehat sedayanipun kagem panjenengan sedaya. Menika yen badhe nanggap utawi ngersakaken kuda Pranisa menika wonten tulisan wonten ngandhap menika. Dita tulisane biasanya ana ta? Menika apa? Menika wonten HP, wonten WA. Nomornya pinten nomornya, Bos? Oh, nomere. Saiki beda ya bisa. Bisa ra? Ya, isa. Ya. iso Yen badhe ngersakaken kuda Pranisa wonten nomor 083 130 331 992. Buka sini. Nah, Biro Pak, biro ya? Lali ya? Oh iya. 083 130 331 992. Buka sini. jos Nanggap Pak, nek nanggap. Sing nanggap Nek saiki pira to? Saiki pira to? Nggih, yen badhe ngersakaken menika wonten nomor HP, wonten IG, WA, TikTok. Apa neh ya? yang jelas yang resmi mawon mo Ingkang resmi. Pokoke ora nganggo calo-calonan ndak tekan. Yo Mas Dut, menika wonten lelagon ninggal saking Kuda Pranisa nonton Jadilan. Yo. Dados. iya Nonton Jadilan. Ayo kanca padha nonton Jadilan. Wes gumelar ginelar gamelane. Gumyasi cakra pengawi telat sindene. Kabeh yang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis dinoto jarane. Wes cuma wis ukara melas sajane. Gonto arum murat wangi nukolan jengane. Iki nandakake wis minum masukatane. Wes awetro barakane. Wes amekto penarine. Penul pecer jejogetan kopi jalan. Jadilan kamalan jarane jadilan. Original song of Kuda Pranisa nonton Jadilan. rasanya senut Ayo kanca padha nonton Jadilan. Wes gumelar ginelar gamelane. Gumyasi gracakra pengawi telat sindene. Kabeh nang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis dinoto jarane. Wes cuma wis ukara pelan sajane. Gonto arum polat wangi tukolan banyane. Iki nandakake wis milih pasukatane. Wes aweko penarine. Wes aweko penarine.
Pandul pecer cecoket tapi jalan jaranan kang ora jarane jadil dilan jadilan kang ora jarane jadil dilan jarane jadil dilan jarane jadil dilan hela hela. Kumandang ingkang kosong ngelong lungkung suarane gendang reyalan kanipong nimbang kodang bendera bicara kagungan jawi pasukan seni jadilan Brahmawadya lan Kusana bumi bagia basuki
rembulan jarene tresno momong kanggo aku Wis nganti tekan ketika nanging sliramu ora kirim warta sayang bareng saiki wis teko kowe mata gandeng wanita liya ora kira kowe medhot taline asmara tresneku kandulung suci ramba jaga malam jeni apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngocati lila atiku wis lila nanging
Ayo Bondan, ayo. Iso kok, iso. Mbah Kucuk, Mbah Kucuk. Iki Mbah Kucuk di Mbah Kucuk. Ora ono iki, ora ono. Ya cumangka ambrasto angkara murka nyandang dutane ade sukertaning jagat labur satema sirna sak lumahing bumi bebener munsat satriya ingkang yakti ridu mawon rekata ingkang kaca lelayu sabit so sisa so Sur, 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 sur. Sugeng rawuh Mas Mamat. Sugeng rawuh. Monggo Mas Bolot. Iki kon kendang jahe mong, Mbah. Oh iya. Iki biyen mantan kendang jahe mong. Iya. Ya bintang tamu iki ayo. Bintang tamu. Wong lawas, wong lawas. Yo angkat sang prawara kuswa makuragra gumiwang gegeteri swaraning tata gumuruh pantriting turangga kong penting swara malungkung pracina umaya ambira tiasinga juren Yo, wes digelar. wes yo Iso, yo.
dibuat dari gua garbo. Nah, otot terpal masing ringkilan iki digawe terpal. Yo.
Ika. Nggih Rama. Menika wonten pamundutan. Nggih. Menika lagu kesayangan. Oh nggih. Ingkang nyuwun Kakak Fatimah menika. Pundi? Jenengan kapurih tindak mriku wonten sawer. Menika sing Pundi, gadahi pundi? menika. Oh, sing niku ta? Nggih, monggo. Walah. Menika wonten arta, menika 100 kagem sak yoga nggih. Wong 20. Nyewu edeng nek iki mau tekanmu. Mboten nika, nika monggo diparani. Nggih. Pokoke nek njaluk lagu 100 pokoke. Nggih, matur nuwun. Kuwi juragan pitik lho kuwi. Matur nuwun ayam potong. Alah, wis ra iso dijukuk nek ngono kuwi. Mas Dut, Pripun napa? menika wonten ingkang sawer panjenengan. Ah, Lagune telutur. Nggo wong mati. mengke kajenge jenengan sing gotong. Ora kuat. Ya nduk ya kesayangan nduk. Disaki dhewe pokoke iki wetengenmu rasah dinehi, nggih. Nah, wis ngono kuwi. Penonton ingkang wonten nginggil panggung sirengkilen kula aturi mandhap nggih. Panggungnya miring ya Mas. Kayak iki bolot barang sing ning kono. Kowe wani apa ngedunke bolot? Ayo, kayak sing nyiptake lagu Pranesa kok kon medun lho. Kurang ajar sampean. Aku rak penonton. Kan udah penonton. Kayak iki dodol apokat. Iya kesayangan itu. Piye Dol? Kesayangan koyo apa rasane ati iki suwe ra krungu pampartamu bingung rasane kan rindu Sing tak tresnani DTM DWA ora balesi Apa sliramu wis lali janji suci nganti ngomo wingi ning ngendi aku goleki tali kotak aku ra nemes ning atiku miris curi rasane apa wis ana gandine kamangka aku isih sayang rasaku ora bakal ilang alah kang mas jogoten tresnaku koyo dene aku kang jogo tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan sugeng siang Mas Miko Mbak Evi. Ayo Mas ayo Terima dalam kesayangan koyong apa rasane ati iki suwe ra krungu pawaranamu bingung rasane nandang rindu
monggo. Mas Dewa, ayo Mas Dewa. Semoga dumateng panitia sing tak jawe Mas apa ya? Nyuwun 3 utawi sekawan panitia Mas. Majeng Mas. Nah, cewek mau. Nek ana cewek, cowok ya ora apa-apa. Ayo Mas, panitia, aku ora ngerti jenenge. Sing mau bengi nang TikTok dadi celeng mau bengi sapa ya? Ayo. Ayo sapa? Ayo dong ngadeg yo joget karo Mas Doni. Ya. Ayo, wektune selak sore. Ayo panitia. Ayo sapa? Nah, ayo. Wong 3 wong 4 nggih. Mantene lanang ya ora apa-apa, ayo. Ayo semoga jumeneng. Ayo, ngejak wong 3, wong 4, sak RT ya kena ya. Ngadeg. Yo, joget-joget. Yo, ngancani Mas Doni kuwi dadi tenan Mas, soalé. Ayo Pak. Engko nek ra dituruti sampean-sampean iso jomblo sak lawase. Melirik. Mas Depan sing apik juga tinggal. Ya, ngadeg ya Mas, ngadeg wae. Lagune apa Nduk sing apik Nduk? Anu wae ya, Apa? apa santri pekok ya? Oh, Ayo santri pekok ya. Wes. Oh, ya, mau telu, Mas ngadeg, Dondol niku nyuwun sumanding mo. Oh nggih, sumangga. Derek mawon. Nggih. Ayo dong ngadeg ya, ayo. Oh, Mara mau. Santri pekok. Iyayine rumiyin to rene. Hah? oh nggih. Iyayine rumiyin. Saiki. Jare mau kon gari. Sakniki. Oh sakniki wedan kowe mikir sik dan. Le dadi kowe nang. Monggo dong. Sangar tenane. Mengke riyen Mas, mengke. Mangke Mas, mangke nggih. Mas, mengke nggih. Episode terakhir Mas, baru maghrib. Mangan uyah kuwi. Waduh niki iso lembut. Ya ora gelem ya. Ya.
Dipenake lendange. Langkah opa. Ana randha panggon ngarep omahku yen ro aku dheweke goyang-guyu saya yen ngerti aku namake carane mlaku saya digawe-gawe kira-kira Sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe atiku saya mundhak
bingung kutu-kutu kepengen neng omahe. Kok dilala itu perso kabehe. Saben teko rotine dibaleke. Hatiku tentrem koyo adepe. Yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Pados kanca ki, sing gendut penyanyine. Pados kanca sing gendut. Nah, niku. Nah, ben kuru olahraga. Nah, ayo. Ora mung giling uler wae. Ayo. Ayo dadi sisan ora apa-apa. Didelok bola-bolamu saka Sela Pami Ora kudu full kowe. Kudu semangat. Ayo. Wes momet mau tenan nang desa. Nganggo kaos kaki apa kayak? Saksikanlah hal-hal yang tidak mungkin menjadi mungkin. Ada gajah naik kuda. Aku reban Nur. Ay, bos.
monggo Nduk. Nggih, Menapa? Romo. Wau Mas Andre nggih. Wau nyuwun cinta mulia Romo. Oh, nggih kuwi wae. Nggih. Ayo Don, medun Don. Mas sing panitia wau semoga jumeneng, Mas Andre. Alhamdulillah. Loh, Mong, ngerti Wah, apa wis ora, dicepak. Mong? Don, Don. Alah, Doni, alah, sik. alah, Don, dicepake kadon. Ngadeg. Ning nyanyi, Dol. Ayo. Ya, nyanyi. Tenan lho ya, apa karo aku ya? Yo. Ya, nyanyi. Yo, ngadeg. Ayo. Dandal cinta mulia, ayo Engko nek berdua oleh dong. sam. Sik, Nduk. Iki copot no. Nduk, Iki Ika. nyanyi. Nduk Ika. Pripun, Romo? Engko nek oleh saweran 200 nggo Doni, Nggih. ben nggo nyaur utang abi. Oh, ngisi utang to, Mas. Oh, ayo rampung iso. Urung rampung kaya. Biyen kae rung lunas-lunas. Urung kaya. Blas. Ora jelas. Ayo, tak goleke. Goleke iki piro? Kayak masih. Alah, Kowe iki Yuk, Mas yuk. Semoga Mas Andre rekan-rekan panitia joget yuk. Yo. Cinta mulia. Yo. Ayo. Ayo Mas joget Mas yuk. Lelet bae 5 menit. Mas Andre, Romo, Mas, kok sik ta? 200 kok mung neng kono kene ramuni nek ora ono 200. Romo, Wis iki ora muni, pripun ora to, muni. Mo? Pripun? ora muni, mlepem. Ora muni kendange gembas yo kene do ramuni. Tak kendangane dhewe. Ayo kono. Ayo kono. Wis, kono. Oh, sarone barang blero kok. Ah, biro. Blero. Wae anggar. Ayo. Ora iso. Kartu abang lho ya. Yo. Ayo. Ya, goplak tenan kowe. Lisane. Tukang sone kurang. Sone jaluk iki, sone jaluk iki. Sone njaluk nek iki. Sone jaluk nek iki. Kurang ajar kowe. Sikat. Ya! Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Ayo Mas, joget Mas, joget. Ayo panitia ayo. Ayo. Lelet bae yo. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksi walendong bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun bagai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti dia hari tua. Cinta itu suci dan mulia, dalam tak terbuat nafsu yang hina. Don. Rasa cinta itu bahagia, Kowe iki lampu. bukan Untuk hanya kamera, di lampu. mata. Suka duka bersama, di lubang bagai dinamika. Tahan uji dan derita, hidup pasti bakal Ayo panitiane yo. Yo Mas Andre joget yo. sungguh indah cita-cita mereka.
cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh Indah. indah. Mas sekawan jumeneng wonten mriki, Mas. Nih. Oh ya milih dhewe sing arep nambani. Kena milih dhewe. Ana wong tadi kok milih dhewe sing nambani. Digeret milih dhewe. Hantune ganjen tenan. Heeh. Hantu gatel. Milih dhewe, wis oleh urung? Hah? Sik ndi? Seneni karo Mas kae ya aku mending ngono kuwi. Ayo sing liyane, ayo milih dhewe. Dilit bae. Ayo. Dilit bae yo. Ra ono lagu dilit bae iki. Monggo Mbak, dilit mawon Mbak. Mungkin nek ngeyel mang idoni rak mari. Ayo dilit bae. Le gedek tenanan. Yo mantene. Mantene Oh, Putri. Don tandani Don. Sing iki Don. Sing iki Don. Sing ayu dhewe nganggo kacamata. Oh, Don. Wah, iki Don. Ayo Mbak Dina. Ya Mbak Dina. Ayo Mbak Dina. Singate Mbak Dina ya. Ayo. Golane Ya, Mbak Dina ayo. bisipoti. Ayo Mbak Dina. Ora apa-apa, ora Ora apa-apa, ora nyokot tenan ayo. Iki 10.000 males. telu, 10.000 Bisa telu ayo. beres. Iya enggak apa-apa. Mbak Dina. Ayo Mbak Dina. Turun. Mbak Dina. Bungai bocah nah. Sahabat kira ini Mbak. Oh ya. Oi. Oh ya. Oke. Rakete Oh ya, oh ya. Mbak Dina, ayo. Sedaya sampun ikhlas. Ya sedaya sampun ikhlas. Rumangsane nek duwe utang. Rumangsane nek duwe utang.